setro palian. Piye dongane, Mas Bro? Ngene ceritane. Kaji bodak kuwi salate 5 wektu kusuk. Kloson dhuwur jogan sing nggo sujud. Nganti dekok. Kok nganti dekok? Ya mergo nggo sujud kena bathuke terus. Kitab-kitabe kaji bodak ning lemari nganti bosok-bosok. Sing baku kaji bodak kuwi ahli ngibadah. Tekan ing putusan akhire takon karo sing maha gaib. Jaluk diduduhke suwargane. Nanging sing diweruhke malah nerakane. Mergane ngopo, Mas? Mergane kaji bodak kuwi ora gelem sodako. Ora gelem ngamal. Ketemu karo wong ora tau gelem mesem. Padahal senyum itu amal yang ringan ya. Iya. Dadi kaji botak ing putusan akhire jaluk diweruhke suwargane marang Kang Maha Gaib. Malah diuduhke nerakane. Panggonane besok. Ahli ibadah kok malah masuk neraka ya? Mergo ora tau gelem ngamal. Amal sedekah, amal jariah ora gelem, ora tau. Mesem ro wong dia ya ora tau, ora gelem. Kaji nanging cetil, pelit. Angger ana tamu ora tau diwenehi wedang. Senajan banyu putih tok. Padahal tamu sok ngelak. Haus. Iya, bener. Nah, terus cerita maling Minang Suko? Piye, Mas? Ngene. Maling Minang Suko kuwi gaweane dino-dino maling. Gondi sing iso dimaling dimaling. Gone wong suke-suke. Terus hasile maling dibagek-bagekke wong-wong sing do ngleh. Sing do kaliren. Bagekke bocah-bocah cilik kabeh. Angger maling hasile dibagek-bagekke ro wong sing kekurangan. Yo dibagekke sing dongleh barang. Cah cilik-cilik sing dongleh. Dadi maling Minang Suko kuwi ngerti tujuan karep. Nek ana wong leh yo dikei pangan. Ngerti ana wong miskin ran duit dibagek-bagekke hasile maling. Pas malam Jumat kliwon maling. Maling Suko konangan dioya-oya. Dioya-oya wong sak kampung. Maling Suko ketangkep. Ngose, ngene ceritane.
nalikane dioya-oya wong sak kampung, digawake pentung, digawake linggis, gawake bendu, gawake ulek-ulek watu ora. Ora guyon se. Pas dioya-oya, maling soko ngumpet ning jogangan ruangan kuburan. Ngumpet ning sakwali suket-suket utawa rumputan. Maling soko kuwi gaweane maling. Tapi hasilnya diamalke. Wong-wong kiri sing dongle. Cah cilik-cilik sing dongle. Terus ning putusan akhire maling Minang Suko takon. Takon karo sapa? Akados. Dudu, kose to. Takon marang kang gaib. Maling Minang Suko. Maling Minang Suko jaluk diudhoke nerakane. Panggonane besok. Nanging malah diudhoke suwargane. Maling Minang Suko kuwi sing gaweane maling. Malah mlebu swarga. Masuk surga. Lah iya. Wah, sing ahli ibadah kalah mlebu neraka. Sing ahli maksiat, sing seneng maling, malah mlebu swarga. Yo kuwi contoh. Dua orang sebagai contoh, contoh baik dan contoh yang buruk. Contoh baiknya gaji budak, sholatnya khusyuk. Nanging ora gelem sedekah. Ora gelem ngamal. Ngamal jariah. Mesem ora gelem. Ora tau. Nek weruh watu ning dalan, ora gelem nyingkirke. Padahal watu iso nyendungi toh. Iya bener. Kuwi contoh gaji budak sing elek. Nah, terus contoh sing apik. Maling Minang Soko amale kenceng. Sedakoe kenceng. Wong miskin sing leh diwenehi pangan. Cah cilik-cilik sing dong leh dikei pangan, dikei jajan, diwenehi duit. Kuwi contoh sing apik. Nanging maling suku ora tau ngibadah. Ora gelem sholat. Kuwi contoh sing ora kena ditiru. Wah bro, kowe lek cerita lambemu kaya cucuk manuk. Lancip. Ah lambemu nduk. Tak kucir lambemu tenan kowe nduk. Ya kono, golekke karet. Golekke pita